Amerika Serikat. Amerika Serikat kuwi jenenge negara Amerika sing saiki perang karo Irak, Afghanistan karo teroris. Ngomongin ngono kuwi, sing dikongkon Israel. Ngerti Israel ora kowe? Israel kuwi sing ngekon ya Israel dhewe. Aku sakjane mau boneka ning kene. Dikon mimpin Amerika sing kudu ngelawan teroris alasane wae. Padahal sakjane teroris iki aku dhewe. Kowe ngerti ora nek aku teroris? Ngerti ora kowe? Mbok rungokke ngono kuwi lho. Kan penak. Nek kowe rungokke penak. Dadi aku penak ngomong. Balen meneh. Dadine Amerika kuwi nyerang Irak, Afghanistan. Nah, bari Afghanistan kuwi Iran. Iran kuwi Persia. Iran iki Persia. Sing biyen kuwi dipimpin oleh Shah Reza Pahlavi. Nah, kuwi engko arep tak serang kuwi. Karena aku joget-joget. Joget apa ya? Aku ora ngerti ya, Bang. Joget dangdut potari perut aku ora ngerti. Yang penting Amerika menang. Heeh. Krungu ora kowe? Ora rungokke pasti. Nanti aku geleng-geleng kok asu tenan kowe iki. Ya kuwi kudune Amerika menyerang Irak, Afghanistan. Nah, kowe kudu mendukung. Iya, nek tulisan ning isor iki lho, Mid is terrorist trying to halt demokrasi. Ngerti ra? Demokrasi ku ya aku dhewe sing nentokke negara ndi sing harus didemokrasikake secara paksa. Ora mung waton ngomong kaya kowe kuwi, ya. Dadi bali meneh Amerika iki arep perang Afghanistan, Irak karo Iran. Kalau nek Korea Utara mengko, soalnya aku sih wedi ya senjatane iku, senjatane rudal lho koyo manuk gede banget. Sajane ya aku ki ya duwe ning aku cilik koyo obat nyamuk ae nglungker ae. Rasane ya lara nek nguyuh. Nek kowe ngerti aku nek nguyuh lara ngerti ra? Ngerti ra kowe? Kowe ora aku, ayo. Nantang ora kowe? Nek kowe nantang aku gelut, ayo. Wah, aku ora wedi aku. Wani wae kok aku. Kowe nek nantang ora aku, ayo. Tak cekel kowe engko.